Heeh. Niki wektune pun wengi. Jonggrangé diaturi langsung lagu ngene ya. Nek ketoprakan kok diarani kesuwen. Yo mau sore aku guyon ya kesuwen lho. Sing bener iki sing ndi to jane aku kok ya. Wis diaturi jonggrang ya. Gula nera
Aradu kopi kisah niki atur punika saking kanca-kanca Renova niki kantun kalih lagu.